wonten dawuh. Surupa ya Kakang. Ya krana pakartimu sing kaya mangkono. Ya saka tumindakmu sing kaya mangkono tanpa mikir. Kowe bangun kangguangan tundaning jagat iki taman pelaking Gusti. Ya saka pakartimu musana jagat raya ketaman wujuding pagebluk. Ana penyakit kang bebayan kang alas virus corona kuwi man. Kabeh mau saka pakartimu, lho saka kuwi kan. Ora ana pakartimu karben leren jagat iki kan. Semareko den kayeno semuniro hireko hambale dudyane kanda ya andi kula niku malah kudu guyu. Sampeyan menging kula mbangun kahyuangan sebab mergo kula mbangun kahyuangan virus coronane teko ngoten. Ngalah sampeyan niku pripun angel wis angel. Angel kandhanane. Nuwun sewu jinuwun kula jlentrehaken nggih. Kula jlentrehaken werdine Semar mbangun kangguangan. Sing kula bangun iku kahyangan sanes blegerik wewangunan sing endah kaya kahyangan Suralaya mboten. Duwe topo arep ngombangun kahyuangan wong urip saben dina wis angel 5 sasi ora gawe. Oh 5 sasi kok pucet rasane. Arep bergenjot. Mantingah linting di rumah kula. TV pun boten wonten. Lemari pun boten wonten buah. Dados pangarsa praja saben sasi oleh bayar ganep. Lah kula wong cilik ngaten iki. Wis omong wae. Kula sing kula bangun niku kahyuangan. Kahyuangan niku napa to? Papan sing endah. Kula kepengin bangun kahyuangan salebetane ati sanubarining warga kula. Karben uripe kebak kaendahan bali marang jati dirine. Bali marang budayane. Awit tiyang sak menika kathah ingkang sampun kejalan jati dirine ngaku jare lair ana tanah Jawa, gedhe ana tanah Jawa, mangan ngombe saka wulu pametune tanah Jawa, parandene uripe ora njawani. Wis ora gelem nggunakake adat budaya Jawa. Adat budaya Jawa disingkiri jarane musyrik lan sapi turute. Sing mriki sampun nggagas perkawis budaya kan agama. Agama karo budaya kuwi siji kalorone mlaku bebarengan karo jinamatan daya dinayan ora kena ditabrake. Kena kowe duwe agama apa wae ning budayamu kuwi gunakno tetep nggonen minangka jati dirimu dadi wong Jawa. Wong Jawa saiki saya akeh kang kelangan rasa katresnane, kelangan rasa prikamanungsane.
agama iku kudune dadi asrana memayu hayuning jiwa karep ben jagat raya niki tentrem ora krana agama dadi jalaran paten pinaten. Dadi agama nglupuke agama liyane lah menika kula mboten seneng agamaku agamamu kundelana sing kememen tindakno sing becik. Ngoten niku sing kula karepe kahyangan niku perkawis salbeting batos nuwun sanes wewangunan ingkang kados mekaten pemanganan kahyangan sing endah kados ingkang paduka dawuhaken kados mekaten mboten kula nggih guyu sampeyan niku paring dawuh merga Semar mbangun kahyangan pusana jagat raya ketaman virus corona menika nalaripun kados pundi. Panjenenganipun Gusti Pangeran mereka pengin nyobi titahipun mboten kurang dalam. Nggih lumantar virus ingkang kados mekaten, virus sing katone ora ketok ning nyatane ana. Mereka terambang kados Gusti Pangeran. Disawang ora katon ning nyatane ana, mereka gaib. Pun dipenggali dados virus corona ibarate menika dadi sarana anggenipun Gusti Pangeran kok garu karo ngluku tatanan bakal ana sing anyar kula pitados lampah kula mangke sawise mungkur wujuding pagebluk menika tatanan anyar lumampah Nuswantara saya kuncara wong Jawa hanjayeng bawana menika Pandhawa lan panyuwun kula. Kula sakmenika mang penggalih yektosipun lampahan ingkang kados makaten menika menawi dipun otak-atik menika nggih ganem. Contohipun tiyang sakmenika kedah namel congkop ndamel masker. Sabab napa saiki akeh wong sing anggone guneman ki ora dipikir kanggo nalar. Sukun jeplak sak penake lambene akeh janji sing ora ditepati. Ucap saucap nglarani wong liya ora digagas. Cobi mang penggalih. Dados werdinipun nggih kula mbangun kahyangan menika kados mekaten sinuwun sampun klentu ing panampi Kakang Semar Bodro pinter anggonmu molak-malik tembung barang dina samangko kepriyak wadimu panjenengan ngerti kang saknyatane kowe pinter molak-malik tembung nganggo micara sing endah kanggo benerke tumindakmu. Nggih monggo kersa pemanggih sampeyan dumateng kula. Ning lair batin anggen kula anggape pakati ingkang kados makaten nalaripun kados ngoten niku mang tampi monggo mboten nggih mboten napa-napa. Ning sing baku dina samangko Kakang. Lereno pakartimu aja mbok pacut kanggomu mbangun kahyangan. Upami dinten samangke kula tetep puguh nindakaken jejiban kula nindakaken niat kula tutuke mbangun kahyangan aja takon dosa aku bakal ngurasi awakmu. Jojonong paderake lekap Bukaya sini bijojo bang manging wangis Koko bonang ojo hidup nyoman nyolojo Oko Tresno
nyuwun pangapura ya. Dina samangko tak jabel basaku, aku ora basa karo kowe. Terus gagahi manus maning gajrat kuwi malah jangkal. Panjenengane ingsun dina iki kowe wis lali. Dina iki kowe wis lali saka pakaryanmu. Kondang ing jagat jalane wis nuku entes marang Kresna. Wisnu kuwi dewa sing menang Pranata katentremaning jagat. Kudune kowe iso ngawekani pagebluk sing kaya mangkene. Yen to pancen kowe ngaku titis Wisnu. Ning yo gene bareng jagat iki katrak lain Gusti kaya mangkene, kowe ora iso ngawekani, kowe ngluputke karo aku. Yen to kowe ora iso ngawekani perkara iki, lereno anggonmu ngaku dadi titis Wisnu Kresna. Ngaku semono Kopal Tiasira Narendra Hindrawati sang Prabu Sri Bathara Kresna Gya nyinggon Bendara Kesawa Triwikrama dadi Brahmana sak gunung anakan sang Narendra Hindrawati. Saya Hinti Yaksasara Marupa Pawana Bana Marupa Ayo Semar kowe wani nyonyok rasa kunjarak perkara lawan Prabu Kresna. Sawangen apa sing kabon? Aku tadi Prabu sagunung anak anak leno pangendamu lakon buntal malang kuandamu. Nah, Kresna. Apa mbok anggap kowe malih dadi brahala sak gunung anakan? Aku wedi karo kowe. Oh alah nono. Kok kowe iki seneng dadi buta? Apa derajate menungso karo buta kuwi luwih dhuwur menungso. Iki lho nuduhke kaya ngapa terus sejatine Kresna kuwi. Supaya kowe duwe panguwasa. Njur tumindakmu sakwiyah-wiyah sakarepmu dhewe panguwasa kinarya godha. Watakmu adigang adigung adiguna. Yen to kowe pengen mateni Semar Patenara, babar pisan aku ora wedi karo kowe. Sabab pati uriping Semar iki ora saka tanganmu, nanging pati uriping Semar ana ngangirani Gusti sing akar ya jagat. Ayo. Yen to kowe pancen pengen mateni aku Patenara Semar. Tohke nyawaku nyo iki tak soroke ragaku untalen. Ayo untalen aku ning ngiling-ilingen tembungku seklimah iki Narayana. Kowe iso bali wujudmu sekawit dadi wujud Kresna sembah dramaku.
dan semalaku sangatku lurimo tanpa kahanan piye no kowe jarene arep ngutang kowe jarene arep nekugel guluku kowe jarene arep mateni aku yo kene yo kene kowe malah lumpuh kaya ngono ora cocok karo gedemu gedene kaya ngono glembas kakang Semar aku nyuwun pangapura kakang aku minta maaf aku minta maaf sangkemu mboro ketanggor lakon kaya ngene kowe mewek kowe nangis ora apa kowe aku nyuwun pangapura kakang dina samangko aku ngakoni luput aku ngakoni kleru kakang dina samangko aku nyuwun pangapura wateng Sukertaku balekno wujudku yo kakang wujudmu sing kaya mangkono kabeh mau krana kersaning sing gawe urip kabeh mau saka kersaning Gusti aku ora iso musadane aku ora iso nambane tambahmu ya saka lakonmu dhewe krana kanugrahaning pangeran banjur aku kudu piye kakang dina samangko tindakno kewajibanmu yen to kowe ditising Wisnu tentremno jagat iki sirnakno sagad ben tagebluk kang tumiba ning Nuswantara lan tanah Jawa kula saka kuwi Kresna tangen kananing Nuswantara reksanen katentremaning tanah Jawa yo ing kono kowe bakal bisa bali kawujudmu sing sekawit yo yen to kaya mangkono aku nyuwun estoke apa kang dadi dawuhmu ya Kakang dina samangko mung pangestumu sing tak suwun muga kasembatan kang sinedya wujudku sing kaya manggene dadi lakon tentreming Nuswantara lan tanah Jawa ya
muga kasembatan kang sinetya dak dalam puja donga. Muga-muga saking lakon kang tumiba saking lakon kang dumadi dadosa tentreming jagat raya. Mara kage tindakno Wisnu. Saseminto hamrehante ojo bicramangane hendro lain dayo ya genti-genteng sedina dayo loro samarku yen to kaya winginane sedina kaya dayo ben 3 batalke job kabeh. Kadung utang berat. Nuwun sewu kaya ponakanku wong Bagus Tunggul Malaya. Dewa Srami iya wa Semar Badranaya aku kang marak sowan ana ngarsane wa Semar ana ing lambe sireng kene lah iya padha seger waras to pangestuning wa Semar Badranaya tekaku